Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du. Semuanya yang kucintai, marilah kita lanjut Sulam Taufik, masih membicarakan tentang kewajiban-kewajiban orang mukallaf. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ulang sedikit. Wa yajibu alaihi amruman ra'ahu tarika syai'in minha. Wa yajibu lan wajib alaihi ing atase mukallaf, alaihi ing atase mukallaf apa sing wajib amruman merintahake wong, memerintahkan seseorang, ra'ahu kang ningali sapa mukallaf ing man, ra'ahu kang ningali sapa mukallaf ing man den tingali tarika syai'in ing ninggalake suwiji-wiji minha saking arkan wasurut, minha saking arkan wasurut. Jadi kita yang tahu kepada orang yang melakukan meninggalkan sesuatu yang wajib di dalam sholat umpamanya, itu kita juga harus mengingatkan. Au ya'tiya utawa yen to nekani, au ya'tiya utawa nekani sapa man, au ya'tiya utawa nekani sapa man biya kelawan arkan, biya kelawan arkan, biya kelawan arkan ala ghairi wajhiha ing atase sakliyane wajahe atau dedalane arkan rukun ini. Jadi atau ada orang yang melakukan bukan pada tempatnya, itu pun kita juga wajib untuk mengingatkan. Sampai ini keliru loh, bener ngene lho, tapi lah ngomongi ya sing halus, empat mata, lah sang tempat umum sampai ngomongin jog-jogan ya geger. Ngono carane. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajib lan wajib, wa yajib lan wajib alaihi ing atase mukallaf, ai kuli mukallafin apa qahruhu, apa qahruhu nyereng, apa qahru nyereng man, memaksa kepada orang yang melakukan sesuatu yang wajib bukan pada tempatnya itu tadi, atau meninggalkan perkara sing wajib, kita wajib untuk memaksa bi amrin qawiyin dengan paksaan yang kuat, ala dzalika ing atase mengkono-mengkono nekani arkan, ala dzalika ing atase mengkono nekani arkan kayak piya itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ala dzalika ing atase lagi. Nah iki sebenarnya kita kena hukum wajib ketika melihat seseorang yang melakukan ibadah tapi tidak melakukan sebagian rukun umpamanya, atau kita melihat orang yang sholat tapi tidak melakukan meninggalkan rukun, tidak melakukan rukun, atau melakukan tapi bukan pada tempatnya umpamanya, kita sebenarnya kena hukum wajib untuk mengingatkan dengan keras. Qahruhi maknanya mengingatkan keras. Tapi ya lagi-lagi kita itu mampu ndak mengingatkan. Kalau tidak mampu dengan paksaannya artinya بيده ya, maka kita ingatkan dengan lesan. Ketika dengan lesan pun ewoh pakewoh dan ketika diomongin karo lesan justru ndadekne silat lidah, peperangan, dalam arti ini menjadikan perdebatan yang tidak ada ujungnya, menjadi yo sing diomongi tidak paham, mungkin ngengkel tok, maka dari itu kita wajib ingkar dengan hati. Itu saja yang kita lakukan dan enak. Bismillahirrahmanirrahim. Dungake ae, dungake ben paham. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. قدر itu tadi dengan memaksa untuk mengingatkan itu tadi, ini catatannya, إن قدر lamun to mampu sapa, إن قدر lamun to mampu sapa mukallaf عليه ing atase قهره، عليه ing atase قهره, ketika mampu untuk apa itu, memaksa memaksa tidak supaya mereka yang melakukan suatu salah itu tidak diulang. Contoh itu kalau mampu lakukan. وإلا lamun to ora, sing akeh ya ora iki. وإلا lamun to ora قدر، وإلا lamun to ora قدر, tidak mampu ya, فيجب mongko wajib ya, فيجب mongko wajib عليه ing atase mukallaf apa الإنكار ingkar, yang diterjemahkan dengan ingkar بالقلب itu. من رأى منكرا فليغيره بيده أو بلسانه أو بالقلب فإنه أضعف الإيمان. Itu salah satunya. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkar, kita wajib ingkar. Oh, setuju. Setuju podo berarti. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. فيجب mongko wajib عليه ngatasé mukallaf apa الإنكار ingkar, ingkar بقلبه kelawan atine mukallaf. إن عجز lamun to apes sapa mukallaf عن القهر saking nyereng nyereng, itu memaksa, والأمر lan saking perintah, والأمر lan saking perintah. Ketika orang mukallaf seperti kita tidak mampu untuk memaksa supaya melakukan yang benar orang itu, atau kita memerintahkan tidak mampu dengan lisan, maka kita wajib ingkar dengan hati. وذلك utawi mengkono-mengkono ingkar ingkar بالقلب maksudnya, وذلك utawi mengkono ingkar بالقلب iku أضعف الإيمان luweh apes-apese iman, grade iman yang terendah, yaitu ketika melihat kemungkaran hanya bisa ingkar dengan hati. Ojo sampai keluar dari ingkar. Grade-nya iman yang terendah adalah ingkar. Setelah ingkar sudah tidak ada. Berarti ketika melihat kemungkaran kok enjoy saja, kemungkaran dalam bentuk apapun, dalam bentuk kemaksiatan utawa kemungkaran yang dibalut dengan agama, ya kayak ini kan melakukan sholat tapi bukan pada tidak melakukan syarat dan rukunnya, itu kan juga ingkar walaupun kelihatannya sholat. Ketika kita tahu tidak bisa berbuat apa-apa, hanya ingkar yang kita, apa itu namanya, kita laksanakan. Setelah ingkar sudah tidak ada loh. Kok enak kita tahu kemungkaran terus nang kono diam saja, malah seolah-olah membiarkan pembiaran. Iki awake dhewe oleh dosa. Mergo apa? Mergo kita kan wajib untuk, apa itu namanya, mengingatkan, wajib untuk memaksa supaya bisa melaksanakan dengan benar. Kalau ndak bisa, berarti yang terakhir pilihannya yaitu ingkar بالقلب. Sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Titik. Kemudian ويجب lan wajib. ويجب lan wajib. ويجب lan wajib. ويجب lan wajib. Apa ترك جميع المحرمات. Awake dhewe. Orang mukallaf itu wajib meninggalkan apa? Tarku jami'il muharramati, ninggalake sekabehane perkara kang den haramake. Muharramat, macem-maceme perkara sing diharamne. Kuwi awake dhewe wajib untuk tidak melakukan. Apa itu contohnya? Seperti halnya uququl walidain, nglarani wong tuwa loro, nglarani bapak guru, ibu guru, nglarani sok samane serabi mertua. Lah, ngono kuwi. Nah, itu sejatine bapak guru, ibu guru, mertua, orang tua kabeh kan orang tua kita. Itu kok ada orang mukallaf kok menyakiti siapa itu namanya, orang tua dan seterusnya, itu termasuk dosa. Wong karena apa? Meninggalkan muharramat itu hukumnya wajib. Apalagi contoh qat'ur rahim, memutus tali persaudaraan. Apa meneh? Syurbil khamri, huwek-huwek kuwi. Huwek-huwek itu. Harus membunuh yang tanpa hak, riba, mangan barang riba, zina, wakeh macam larangannya kan, kayak mencuri dan seterusnya. Itu harus kita tinggalkan semuanya itu. Lah, ketika ketika kita meninggalkan tidak menyakiti orang tua, kita meninggalkan tidak memutus apa itu namanya? Kita meninggalkan memutus persaudaraan, kita meninggalkan mendem dan seterusnya. Itu kita mendapat pahala. Karena wajib itu definisinya apa itu namanya? Ketika melakukan mendapatkan pahala, ketika meninggalkan apa itu namanya? Kita tidak, ketika melakukan mendapat pahala, ketika meninggal, maaf ya, wajib apa? Yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu, ngono lho, sampai meh kleru lah. Wajib adalah ketika menjalankan itu mendapat pahala, ketika meninggalkan disiksa gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu wajib apa tarku jami'il muharramati, ninggalake sekabehane pira-pira perkara kang den haramake, perkara kang den haramake. Wa yajibu lan wajib maneh, wa yajibu lan wajib, wa yajibu lan wajib, wa yajibu lan wajib, wa yajibu lan wajib. Endi mengko ilang neh. Wa yajibu lan wajib. Sik, wanahyu ngono lho. Tak waca tengah mari. Wa wanahyu. Wanahyu murtakibiha lan wajib ngono. Lan wajib nyegah wong kang nglakoni muharramat. Itu termasuk bagian amar ma'ruf juga itu. Wanahyu murtakibiha lan wajib nyegah maring wong kang nglakoni muharramat. Kita ketika melihat juga wajib untuk mencegah. Itu tadi, mencegahnya itu ya nek grite tadi, lah mampu ya dipaksa untuk tidak melakukan, atau pakai lesan, yang terakhir ya dengan hati. Wa man uhulan nyegah, wa man uhulan nyegah murtakib, murtakibi yang melakukan. Wa manulan nyegah murtakibiha koron kelawan nyereng, koron kelawan nyereng minha saking muharramat, minha saking muharramat in qadara. Alhamdulillah. In qadara lamun toh, in qadara lamun toh kuwasa sapa mukallaf, in qadara lamun toh kuwasa sapa mukallaf alaihi ngatasé nahyu wal man'u. Kalau mampu untuk melarang dan mencegah, maka apa itu namanya lakukan bil yadi au bil lisan. Wa ila lamun tora mampu, lagi-lagi ya pilihan yang ketiga itu tadi. Wa ila lamun tora qaddara ya wajaba mongko wajib. Wajaba mongko wajib alaihi ing atase mukallaf. Mukallaf sing ajiz maksudnya mukallaf sing apes. Alaihi ngatase mukallaf apa ayyungkira yen to ingkar. Apa ayyungkira yen to ingkar. Ingkar iki ya ndak demen ngono. Iku ayyungkira yen to ingkar sapa mukallaf. Ingkar zalika ing mengkono-mengkono muharramat. Zalika ing mengkono-mengkono muharramat. Zalika ing mengkono-mengkono muharramat oleh ingkar bil qalbi kelawan ati. Apa dasarnya? Ya dasarnya hadis yang saya bacakan tadi, yang riwayatnya dari siapa itu namanya, Abi Sa'id Al Khudri. Beliau mengatakan mendengar dari Rasulullah ya, Rasulullah dawuh man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati fa bilisanihi fa illam yastati fa biqalbihi wa dzalika adh'aful iman. Itu dasar hukumnya kenapa kita ketika melihat kemungkaran itu harus merubah dengan kekuasaan atau dengan lesan, yang terakhir dengan hati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mufaraqatu, kewajiban yang kedua ketika melihat orang yang melakukan muharramat, melakukan dosa, wa mufaraqatu maudhi'il maksiati lan misah utawa ngedohi ya kena, lan misah saking panggonane kemaksiatan, wa mufaraqatu maudhi'il maksiati lan misah saking panggonane kemaksiatan. Wajib itu. Ada yo nang kono, ngapunten, ketika di sekeliling kita ada kemungkaran, ada perjudian, ojo malah ndelok. Ojo malah ndelok nglingir ya. Ya ngedoh lek ndelok ini berarti ndelok kemungkaran. Nang sekitar kita ada contoh apa ya? Sing ndak nyinggung sampean, aduh jago umpamane. Contoh ada perjudian yang lain, bukan macam perjudian. Kemudian kita yang tahu bahwa ini adalah kemungkaran nang kono kok malah nimbrung. Hah, cekel polisi ya kabeh. Enggak, Pak Polisi, saya bukan pemainnya. Halah, ora peduli ya diangkat kabeh. Mergo kenapa kok begitu? Iya, krono ikut apa itu nimbrung di situ. Mulano kita yang tahu kemaksiatan itu menjauh, mufarokoh, memisah dari tempat perjudian itu, kemaksiatan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mufaraqatu maudhi'il maksiati lan misai saking panggonane maksiat wal haramu. Nah, saiki apa itu namanya, haram itu apa toh? Lah dulu kemarin apa itu tadi wajib. Wajib itu adalah yusabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Lah saiki lah haram. Wal haramu tawi kang aran haram. Wal haramu tawi kang aran haram iku ma perkara tawa ada kang tawa ada ya, diwehi syiddah, wazane tafa'ala. Nah, maca ya genah, aja tawa ada, entengno aja. Tawa ada kang ngancam-ngancam sapa Allahu Gusti Allah murtakibahu ing wong kang nglakoni ma, nglakoni haram iki lho, murtakibahu ing wong kang nglakoni ma ail haram, ngancam-ngancam bil iqabi kelawan den siksa. Haram adalah sesuatu yang Allah mengancam, Allah menyiksa kepada orang yang melakukan haram tersebut. No, lek iso ninggale. Wa wa'ada lan janji-janji sapa Allah. Dimaknani taksir ya. Kala ditambah syiddah. Yunqalu tsulasi ila wazni fa'ala bi ziyadati tad'ifi. Maknanya kan litaksir, memperbanyak. Qata'a memotong, lek qata'a motong, motong, potongannya akeh. Jadi ngono, wa'ada. Janjeni, wa'ada janji-janji ngono. Wa wa'ada lan janji-janji sapa Allah. Wa wa'ada lan janji-janji sapa Allah tarikahu ing wong kang ninggalake haram. Den janji bitsawabi kelawan oleh ganjaran, bitsawabi kelawan oleh ganjaran. Itulah kita, kewajiban kita pertama yaitu melakukan sesuatu yang diwajibkan oleh Allah kepada kita. Dan kedua, kewajiban kita memerintahkan orang yang meninggalkan kewajiban itu. Yang ketiga, melarang orang yang melakukan perintah dengan tidak benar. Kena ngomong. Sehingga kemudian bagi kita wajib melakukan, maaf, wajib meninggalkan semua yang dilarang oleh Allah dan wajib mengingatkan kepada orang-orang yang melakukan larangan Gusti Allah dan seterusnya. Itulah pasal yang kita bahas. Ini ganti ganti pasal ya. Termasuk kewajiban-kewajiban yang di apa itu sebelumnya, ada jami'i ma aujaba, ma aujabahu apa ae. Lha iki dirinci. Iki pasal dhewe. Lak mang sing nang pasal sebelumnya itu masih mujmal, masih gemblengan, saiki dirinci. Kewajiban-kewajiban sing diwajibne iki sakjane apa ya? Nah. Faslun utawi iki iku pasal suwiji. Ngibarate fasal faminal wajibi khamsu sholawatin. Nah, iki berarti pasal ini menjelaskan tentang waktu-waktunya sholat yang maktubah dan apa itu namanya, sesuatu yang ada kaitannya dengan sholat maktubah. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa kok dibahas ini? Oh, ini penting krono amal yang apa itu namanya, yang dinilai paling duluan yaitu amal sholat. Awalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-sholah. Yang paling awal dihisab amalnya hamba itu dihisab nanti di hari kiamat adalah as-sholah. Idza sholuhat sholuha sairu amalih. Ketika sholatnya itu bagus, sholatnya itu baik, maka seluruh amalnya orang itu bagus. Hebat. Jadi cara nilai sholat ini nilai 9 wis kabeh ora usah dinilai, wis lulus ngono. Tapi wa idza fasadat, ketika apa itu amal sholat itu nilainya jelek, maka yang lain itu diteliti, teliti. Padahal lak diteliti itu pasti akan banyak kekurangan, banyak cacat, banyak kesalahan. Karena awake dhewe ndonga aja sampai diteliti, dihisab. Dihisab ini diteliti dengan sungguh-sungguh, dinilai sungguh-sungguh, mesti jeleput lah dihisab. Robbi hasibni hisaban yasira. Utawa malah jaluk donga ngene, "Ya Allah, masukkan aku, masukkan kami dalam surgamu bighairi hisab, tanpa hisab." Ono munggah naik swarga, masuk surga itu tanpa hisab. Malah nang diterangkan nang kono kaya dene manuk celurut mubur nang surga Firdaus, celurut nang surga Aden. Malaikate bingung. "Eh, sampean iki sapa? Kok celurat-celurut mlebu tanpa permisi? Lah, sampean iki sapa?" Ah, mereka menjawab, "Saya adalah umat Muhammad, hamba hamba Gusti Allah." "Loh, sampean roh hisab ndak?" "No, ndak." "Sampean roh siratal mustaqim enggak?" "Ndak." "Lah, kok iso ngono?" "Bisa karena saya dulu di dunia ibadahnya siri." Katanya siri. Maka Allah memasukkan saya, kami ke surga dengan siri juga. Sampai nggak ngerti, sampai malaikat maksudnya. Ngono. Nah, ya ketika itu kuncinya dalam sholat. Dalam sholat itu bagus, semuanya amal menjadi bagus. Maka dari itu, marilah kita pelajari dengan seksama, dengan detail tentang sholat lima waktu itu. Bismillahirrahmanirrahim. Faminal wajibi mongko iku setengah saking dan sholat itu adalah mi'rajul mukminin. Ketika ada ya ada Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, umat Kanjeng Nabi kalau Isra Mi'raj itu kan oleh hadiah. Kanjeng Nabi diberi hadiah oleh Allah, dipanggil nang ngersa dalem Allah, diwehi hadiah rupane salat. Nah, salat itu berarti hadiah. Hadiah itu ya mesti diterima dengan apa itu namanya, senang hati. Mulane Kanjeng Nabi saat itu diberi hadiah rupane salat 50 waktu. Wis ditampa dengan gembira. Sukaria bareng mudhuk celok karo Nabi Musa. "Ya Muhammad, ta'al rene, piye, oleh apa kok Gusti Allah, oleh apa?" Anu, Kanjeng Nabi Musa, kula oleh salat 50 waktu. "Wah, bali oh, bali oh, bali, ora kuat umatmu, umatku gede-gede rasa dapat, bali oh." Wah, lah Kanjeng Nabi menerima dengan senang hati, wong senengannya ya salat. Wa qurratu aini fi shalah dari Kanjeng Nabi. Maka akhirnya bolak-balik sekarang lima sing terakhir karena kurang lagi. Gangsa titik air mereka karo karo sapa jenenge Nabi Musa. "Wis bali oh, enggak kuat." Mboten, Kanjeng Nabi Musa, pun niki mawon kula lakoni glathok-glathok kalih umat kula lah. Nah, maka dari itu as-sholatu mi'rajul mukminin. Sholat itu adalah menjadi mi'rajnya orang yang beriman. Fasolatu ummul ibadah wa mi'rajul mukminin wa munajatu rabbil alamin. Gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Faminal wajibi mongko iku setengah saking perkara kang wajib khamsu sholawatin utawi lima pira-pira salat, lima pira-pira salat fil yaumi ing dalem sedina wal lailati lan sewengi. Dan dhisik pomone karo Kanjeng Nabi Musa ndak dikongkon balik, Kanjeng Muhammad iki salat 50 waktu berarti ge waktu iki kan sedina sewengi bro 24 jam, berarti ben setengah jam awake dhewe salat. Tapi karena ya itu semuanya sudah takdir, senajan lima waktu nilainya sama dengan 50 waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Az-zuhru suwiji iku salat zuhur. Jadi namanya zuhur. Zuhur ini dari kata-kata zoharo sing maknane padang. Mulakno salat zuhur itu dilakoni nang srengenge pas padang-padange. Dalam 12 13 jam atau 12 jam ya srengenge puncak-puncake padang kuwi nang wektu zuhur. Mulane maknane pertelo utawa jelas. Salat zuhur ana wektu ngisak peteng kuwi berarti mesti kodok kuwi. Ah, zuhur siji ku salat zuhur. Namanya salat zuhur. Wa waktu utawi waktune zuhur iki sampean wis lagi maklum, wis tak waca nggih genepi maknane sampean kuwi salat disetorne, diklumpukne ning pondok sampean maknane kebek dimaknani ya. Lah nulis makna aja lembut-lembut, ora kena diwaca kaya semut gremet. Wa waktuha utawi wektune dhuwur iku idza zalat nalikane lingsir. Semanane ngono, lingsir. Lingsir apa tat? Pokoke maknane lingsir. Esuk sampean ketika terus ngaji faham bahasa kuno, bahasa makna. Iku idza zalat nalikane lingsir apa samsu srengenge. Apa samsu srengenge? Apa samsu srengenge lingsir ila masiri dzilli. Diterusne sek. Ila masiri dzilli kulli syai'in. Ngono, diwaca terus. Ila masiri dzilli kulli syai'in tumeka maring. Jadi waktunya semenjak matahari geser dari tengah-tengah, kuwi jenenge lingsir, geser. Glewang cara wong Jawa. Glewang sampai ila masiri dhilli kulli syai'in, tumeka maring dadine. Masirin dari kata-kata soro, itu apa namanya, masdar. Ila masiri dhilli kulli syai'in, tumeka maring dadine ayang-ayange saben-saben suwiji. Ila masiri dhilli kulli syai'in, tumeka maring dadine ayang-ayange saben-saben suwiji. Dadi iku khabare sara, dadi iku mislahu padane kulli syai'in, dadi iku mislahu padane kulli syai'in, menjadi sama. Contoh bayangan suwiji ya termasuk bayanganmu, sampean ngadeg ngono wis dadi bayangan to, utawa nguncepne njir ya dadi bayangan. Bayangane kuwi karo asline sesuatunya tadi sama. Mislahu sama. Pomone bayangane iku apa itu sak meter, enjire ya sak meter. Atau diwalik, enjire sak meter, bayangane ya sak meter. Kuwi berarti waktu duhur habis gitu. Ngono lah. Lah, saya kan diganti jam. Aslinya ya kuwi ukurannya bukan jam itu untuk memudahkan saja. Aslinya setiap sesuatu diencepke utawa sampean dhewe sing ngadeg harus sampean tinggine pernah 170 umpamane. Ayang-ayangmu yo 170. Berarti kuwi wis entek wektu duhur. Ghairu dhillil istiwa'i. Sakliyane ayang-ayange wektu beduk. Sakliyane ayang-ayange wektu beduk. Bismillahirrahmanirrahim. Itu pertama, yaitu sholat maktubah dinamakan sholat duhur. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat duhur sajane ada apa itu, banyak banyak waktu ketika lagi itu sampai nglakoni nang awal waktu bisa, terus apa jenenge, rada akhir ya bisa, ning sing apik ya awal waktu lah. Sadurunge didhawuhi karo turu qailulah. Qailulah 4 jam jenenge turu qailulah. Qailulah dari kata-kata qalilun, maknane sedikit. Terus dicilik menjadi qailulatun. Lah kok turu, ah, turu qailulah jam 8 turu sampai dhuhur kuwi jenenge duduk kuliah qailulatun. Kasirah turu kasir. Bismillahirrahmanirrahim. Mas, sampeyan saiki nyicil turu lho, maknane karo turu sampeyan ya. Apa ah? Karo tak? Iya, tak terawang. Saya tak terawang. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua wal asru lan salat asar. Namanya salat asar. Asrun maknane ain, apa itu akar katane ain shod ra. Sing maknane meres. Meres. Sampeyan pas umbah-umbah no ya. Cek banyune sak akeh, sampeyan peres ngene ya. Banyune kan entek to ngene. Iki semono uga srengenge sing maune dhuwur pewadang lak wis ayang-ayange padha iki diperas srit lho. Malih ra patek panas lho, Dul. Piye kabare? Ngono kuwi mulai dijenengne ngasar. Ngasar. Ngasare maknane kuwi apa itu namanya? Panasnya matahari sudah diperas, akhirnya ndak patek panas. Lah, ngasar, waktu ngasar kuwi nang sawah pun glenggeng. Suket malah ketara ijo. Ngono. Wa waktu utawi wektune ngasar. Salat ngasar iku min ba'di waqti dhuhri, awit saking sawuse wektu dhuhur. Awit saking sawuse wektu dhuhur. Berarti dhuhur entek mang masiru dhilli kulli syai'in mislahu, padha ayang-ayang iku mang tambah sithik ngono. Tambah sithik. Tambah pirang senti ngono wis masuk ya. Ila maghibis syamsi, tumeka maring surupe srengenge. Ila maghibis syamsi, tumeka maring surupe srengenge. Sampai terbenamnya matahari. Lah, pas terbenam, lekas. Cara nang kaki langit lho, bunder lekas selep iki entek, lekas surup. Lah, iki lho sing diarani wektu haram iki nang kono. Wektu haram untuk sholat. Dek lah sampean pemone urung ngasaran wis kok wis mendelep, aja mbok lakoni. Engko wis beles bundere srengenge mlebu kabeh nang kaki langit, nang ufuk barat kono. Baru masuk maghrib, terus sampean sholat mang sing urung ngasar nang ngasar karo maghrib, akhirnya jenenge salate sarep. Sarep salat ngasar karo maghrib. Qodho. Lah, sing didahulukan mana? Didahulukan ya ngasare dhisik ben mutawaliyat ngono. Yang pernah dicontohkan, ora dicontohkan pas perang Khandaq ya. Sibuk gawe parit, akhirnya ngasare Kanjeng Nabi dan wah, Sayyidina Umar, wah, iki mau ora ngasaran to. Urung. Sibuk gawe parit, jog-jogan ora ngasar. Akhirnya salat ngasar di waktu maghrib. Nah, ya jamaah. Oh, kabeh padha qadhae bar salat ngasar di waktu maghrib berjamaah, terus salat maghrib. Itu menunjukkan bahwasanya urute salat ini juga penting. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu ngasar ada tiga, ada berapa? Apa itu? Ada tiga macam. Waktu ngasar ya. Waktu ngasar, waktu apa itu namanya? Waktu afdol, waktu afdol yaitu masuk waktu sudah masuk waktu ngasar, itu berarti waktu afdol. Kemudian apa itu namanya, waktu ikhtiar dan waktu makruh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya lanjut masalah waktu, sampean iki wis kulino. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maghribulan maghrib, namanya sholat adalah maghrib yang ketiga. Sholatul khamsi, sholat lima waktu itu sing waktu sing sholat sing nomor tiga namanya maghrib. Maghrib itu dari kata-kata ghoroba, yaghrubu ghorban wa maghroban fahuwa ghoribun wa dzaka maghrubun ughrub la taghrub maghrobun magrobun. Sek, tak celuk dhisik ya, cilik apa-apa. Assalamualaikum. Urung sik. Nyapa? Nggih. Riyen setengah jam malih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi. Ini ngaji online yo. Mana telepon ngono. Ora ditampani yo piye ya? Ah, ndak apa-apa, kalau kan laran lah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyantai mawon. Lah ya. HP kadang ya ganggu kadang. Tapi kadang ya penting. Lah, sampean nanti HP ya ora iso ngaji online. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maghrib, salat maghrib. Waktu maghrib sampai tasrife piye, Pak? Fa huwa ghoribun wa dzaka maghrub ughrub la taghrub, lelek saka wazan fa'ala yaf'ulu ya. La taghrub maghrabun. Lah, iki lho isim zaman, isim makan ini sakjane wazane maf'alun. Tapi kenapa kok menjadi maghribun? Ya iki lho jenenge fi'il apa sulasi mujarrad kuwi masdare hukume kan simai. Wong Arab ora tau ngangge maghrib. Padha karo masrokun sakjane, tapi muni masyrik. Mergo apa? Ya simai kuwi, sampean ora usah gawe ukara. Iki wazane maf'alun apa jadi maghribun? Ha, sampean ngikuti karo wong Arab kono, wong duduk bahasamu, bahasane wong Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Maghrib maknanya tempat terbenam. Tempat terbenam atau zamannya, waktunya terbenam. Terbenam, sing terbenam apa? Ya srengenge. Wal maghrib lan salat maghrib wa waktu utawi wektune maghrib iku min ba'di maghribis samsi, awit saking sakwuse sileme srengenge. Tamanani silem utawa surup. Sileme cara gawane entek kabeh, bunder sing ngene bunder ya. Iki mek blas entek, ora ketara blas, kuwi jenenge silem. Lha sik enek ketara muncul separo berarti urung silem. Urung surup ngono lah. Halo? Ah, ngono kuwi. Dadi bundere memang bener-bener sudah tenggelam di ufuk barat sana. Bahasa kerennya kaki langit. Langit di sikil ya, ya bahasa sastra kaki langit. Bismillahirrahmanirrahim. Ila maghibis syafaqi. Tumeka maring ilange. Lagi menawa ghaba iki asline kata-katane kan ghaba, ghaib lho. Dadi dimaknani silem, silem kan mereka ndak ketara. Dene surup, surup juga ketara. Asline ilang, ghaba ghaib. Dadi isin zaman makan maghib gitu. Bismillahirrahmanirrahim utawa dadi masdar, masdar mim. Ila maghibi syafaqi tumeka maring ilange mega, sifate mega al ahmari kang abang, al ahmari kang abang, sampai waktu maghrib itu mulai terbenamnya matahari, benar-benar terbenam sampai hilangnya mego abang. Lah, cara kene jenenge candhik ala. Oh, isa candhik ala piye ya? Rung tak golek itu. Dadi jeneng candhik ala. Apa itu dua kata yang dijadikan satu atau candik dewe ala dewe, saya kurang begitu tahu. Iki kowe guru bahasa Jawa iki sing kudu sing terang iki. Ila maghibi syafaqi tumeka maring ilange mega al ahmari kang abang. Sing kemudian yang keempat, wal isya ulan isya, wal isya ulan isya, jenenge isya. Wa waktuha utawi wektune isya iku min ba'di waktil maghribi ing dalam sause wektu maghrib. Candhik ala wis ilang berarti masuk waktu ngisa. Ila tulu'il fajri tumeka maring metune fajar, sifate fajri as-shadiqi kang bener, bener-bener fajar, krana fajar nek loro, fajar shadiq karo fajar kadzib. Fajar shadiq iki sing apa itu namanya, sumebar ngalor ngidul, ngalor ngidul. Sing fajar kadzib itu sing nyelurut ngono, nyelorot menengah atau mengulon, kuwi jenenge fajar kadzib. Bar fajar kadzib selang beberapa waktu, beberapa menit, metu fajar shadiq. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, dawa wektu ning isake dawa. Sing terakhir wasubhulan salat subuh. Subuh manane pagi. Wa waktu utawi wektune subuh iku min ba'di waktu isya'i awit saking sause wektu ngisa, setelah salat isya, ila tulu'i syamsi tumeka maring metune srengenge. Waktu subuh itu awit metune fajar shadiq berarti sampai metune srengenge, kuwi jenenge wektu subuh. Nek lak sampean nak wis bar metune srengenge tetep aja mbok tunda subuhmu, ya subuhmu ya ana wektu duhawe. Ah, dadi lah sampean tinggi mengelabui kanca-kancamu, lah salat subuh ki jam 6.30 ngono ya ora usah donga kunut. Ben diduga kuwi salat duha, padahal salat subuh sing qada. Usholli fardhu subuh kawanen lillahi taala. Piye karepmu? Kuwi lah cak pondok ya ora enak, ora enak. Dhisik cah langgar-langgar kuwi masa kecil saya, terus kakak-kakak saya itu modelnya lah piye lah, bengi yo nglawa ae, akhirnya subuh yo ora jamaah, tangine jam 7. Ngono ya wis klithih-klithih salat. Lha apa jenenge? Salat qadha, qadha. Nah, mulane hewan sing paling sregep jamaah sakjane kodhok. Lho, kok iso ngono? Kodhok qomati sholat, kodhok qomati sholat. Kodhok kok. Lah iya, kodhok kok. Kodhoke teko. Loh, istilah kata itu duwe sejarah tersendiri loh. Tak critani ya, tak critani. Kodhok itu, kata itu hewan sing dilarang untuk dibunuh. Mergo. Ini punya jasa besar ketika peristiwa Kanjeng Nabi Ibrahim diobong neng geni api unggun sing digawe bolo tentarane sapa, Raja Namrud. Wah, kodok ya berjasa. Nah, lek cecak, cecak itu ketika sampean ro cecak, sunah sampean pelinteng, sampean pateni. Mergo cecak itu andil besar dalam ngurupne genine sing tinggi ngobong siapa itu, Kanjeng Nabi Ibrahim. Ceritane pengen komplit ya, ning aja saiki. Ya. Anu tak kok ndak lali ya wes, cerita cerita singkatnya ngene. Ketika Kanjeng Nabi Ibrahim diuncale nang api unggun sing digawe karo Namrud dan bolo tentarane. Iki ditampani kleyang-kleyang, ber ditampani karo malaikat Jibril. Ah, tampani karo Jibril. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Loh, sampean malaikat Jibril?" "Nggih, Kanjeng Nabi Ibrahim." "Kenapa jenengan?" "Kula badhe nulung jenengan." Kanjeng Nabi Ibrahim jawabe, "Amma minka fala." Amma minka anapun utawi saking panjenengan pertolongan fala, ora usah. Terima kasih, matur nuwun ya atas atensimu, ngono cara. Matur nuwun pertolongan, matur nuwun, tapi mboten kemawon. Fahasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal. Dawuh Kanjeng Nabi Ibrahim, fahasbi mongko utawi kang nyukupi ingsun iku Allah, Gusti Allah. Sudahlah, Allah sendiri yang nyukupi, memberi pertolongan kepada saya. Akhirnya cemplung kan beleng ngono. Cemplung nang beleng nang api unggun mang. Nah, iki kodok niki berupaya, pasukan kodok berupaya untuk mateni. Nah, mulane itu. Kuwi ngidungi kodok lah, ngidung itu kan berupaya untuk mateni apa itu namanya, geni. Lah ono cecak, cecak moro, "Alah, Dok, Dok, gek kowe nyapa lho? Aku yang mateni geni sing ngobong Kanjeng Nabi Ibrahim, Nabi Gusti Allah ya. Lagi idumu sepiro banyu?" Terus cecak malah ndamoni. Ngono, cecak ndamoni terus supaya ben murup. Nah, akhirnya kodok berargumen, "Walaupun air saya hanya segini, tapi niat saya adalah menolong Nabi Gusti Allah." Lah gila gila. Lah cecak niate elek, kepengin ben terus murup didamoni. Maka dari itu ada kesunahan lak kodok aja dipateni, lak cecek patenono. Cecek ula patenono. Gitu. Ngono ceritane. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut. Ngomongnya subuh cocok, ngomongnya kodok karo cecak. Subuh lan salat subuh, wa waktu utawi wektune salat subuh, wa waktu utawi wektune salat subuh. Ndi kene, Bang? Ah, iku min ba'di waqtil isya'i, awit saking sause wektu isya, ila tulu'i syamsi tumeka maring mletheke srengenge. Itulah bagian kewajiban-kewajiban yang harus kita lakukan, yaitu melakukan sholat al-maktubah, sholat lima waktu. Kuwi sing wajib. Sing sunah ya akeh. Itu wajib iki dilakoni dulu. Wajib ora dilakoni, sunah dilakoni padha wong sabukan tapi ora suwalan. Dadi sing pakem-pakem dilakoni dhisik. Gitu ya. Semoga kita selalu ditolong oleh Allah, mampu diberi kemampuan oleh Allah bisa menjalankan perintah-perintah Gusti Allah. Allahumma amin. Sekian dari saya, ada keterangan, ada makna yang salah, mohon untuk dimaafkan dari saya. Marilah kita berdoa bersama yang didahului dengan apa? Baca surat Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wal muwaffiq ila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.